Wis teko nang ndi? Tekno ora ae. Wong ana telu apa ana coblos nomor 1 yo karepmu, nomor 2 yo karepmu, nomor 3 yo karepmu, padha-padha ora kenal. Ana aku ya ana sing kenal kabeh telu mek tak nyang. Sapa sing pengin aku milih? Ngono lha nek sampean terserah. Padha-padha gak kenal, nek gak nyambut gawe ya gak mangan. Wis ngono mau. Oh, sebenteng ya ana bolone dhewe-dhewe ngono. Seneng siji, seneng loro, seneng telu ya. Pokoke sing penting kudu nyop. Apa budal nek tepeki, ngusakno nek nek sampe kurang 50% sakno. Kadung iklan, kadung masang gendera masuk kurang. Sampeane tanggung jawab nyoblos. Alhamdulillah matur suwun. Mekaten Mauidatul Hasanah ingkang kaping kalih saking panjenenganipun Romo Kyai Haji Dr. Mahsun MAG saking Magelang. Salajengipun adicara Mauidatul Hasanah saha doa ingkang kaping 3 badhe dipunaturakan dening Al-Mukarram Romo Kiyaji Ahmad Muafiq saking daerah istimewa Yogyakarta. Anangking sadherekipun Mauidatul Hasanah dipun mulai. Ing mriki kawula bebilih anggen kawula matur wonten kekhilafanipun kawula nyuwun agunging samudra pangersami. Akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Al Mukarram Kyai Haji Ahmad Muafiq saking daerah istimewa Yogyakarta wekdal katuraken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai, maksud yang kang kalau hormati, para dzuriyah kang kalau hormati, alumni santri, para hadirin wal hadirat yang kang mulya, nyuwun ngapunten yang kang kathah, muacet udalane. Dados kewajiban kita panjenengan sedaya ingkang sepindah niku aja lali nek kita niki menungso niku tok. Dadi sing pokok niku menungso niku aja lali nek menungso. Sebab napa? Menungso niku ajeng didamel niku mawon pun Gusti Allah niku nyang-nyangan kali malaikat. Malaikat, aku arep gawe menungso. Makhluke kaya ngene iki. Malaikat niku pede lho. Ata ja'alu fiha may yufsitu fiha wa yasfiku dima. Napa panjenengan ajeng gawe sing senengane ngerusak kali, menumpahkan darah. Jadi malaikat yang pertama langsung komplain. Napa jenengan ajeng damel sing senengane ngerusak kali menumpahkan darah. Ngoten lho ajeng dadoske pemimpin jadi. Ataj'alu fiha mayufsitu fiha wa yasfiku dima. Jadi ini ono menungso kok ngerusak. Niku ya aja kaget to panjenengan. Jatahe ngoten. Dados ajeng gawe omah niku yang rusak alas. Nek alas niku mboten dirusak, menungso niku ya ora iso nggawe omah. Mila nek alas kok ketekan menungso rusak.
Lu dadi kayu, dadi usuk, dadi blandar niku nek mboten nebang kayu terus. Mosok wit pari ya mboten niku. Lha iki. Dadi ten menungso niku basike niku ngrusak. Nah, dalam pandangan malaikat, wit iki ya wis ben dadi wit. Nopo-nopo niku sesuai kehendaknya, wit ya sampai tuwek ya wit. Nah, nek menungso ya mboten saged. Menungso niku pengen golek banyu niku ngrusak lemah, gawe sumur. Jadi menungso niku pengen gawe lapangan bal-balan, niku ngrusak omahe yuyu. Lha dadi menungso niku ya panjenengane wis ngoten niku ta. Dadi sing dimaksud malaikat ngrusak niku ya panjenengane malaikat niku kan sesuai standar. Lemah digawe ya sampai kiamat dadi lemah. Wet digawe Allah ya sampai kiamat ya dadi wet. Nek menungso nggih mboten saged. Lho padahal wet niku omahe munyuk kan wonten niku nggih. Tapi dalam pandangane malaikat menungso ya jin ngrusak. Mulane kalih Gusti Allah khalaqalakum ma fil ardi jami'ah. Tak gawe donya ya sing menungso. Ya sak karepe. Lumlah. Ajeng ge omah watu ngeten iki ngrusak gunung. Nek gunung mboten dirusak niki mboten iso ndek omah watu. Patel gunung iku omahe Trenggiling. Ndek nggih ta. Lha mulane sing paling paling mboten adoh niku arep ge anake ngrusak anake wong. Dadi nek kuwi menungso, dadi jan aja kuwi nek menungso niku dalam pandangane malaikat iku ngrusak. Pengen gawe napa? Lontong ngrusak godhong gedhang ketoki. Wa yasfiku dima dan menumpahkan darah. Lah sakniki menesuk lho getih pitik pira sing dipangan menungso. Wedhus pira dijagal mentinten niku. Lho artinya bahwa ngoten-ngoten niku pancen pun takdire menungso niku ngoten. Sing penting niku pamit. Pamit. Pokoke apa pamit. Bismillahirrahmanirrahim. Mula Quran niku kawitan dimulai kanthi sebut asmane Gusti Allah. Wis pokoke sebut. Arep njaluk sapi niku ya oleh pokoke bismillahirrahmanirrahim. Nerakhim. Lumlo, pokoke sepenting sama nakoni nek donya niki tak Gusti Allah sampean nganggo. Lumlo menungso niku paling enak urip dadi menungso paling enak. Soale bebas. Arep ngopo ae pokoke sing penting pamit. Kecuali ana sing ora entuk dipamiti koyo celeng ora entuk dipamiti. Nek kodhok niku tesih khilafiyah. Suwike ngoten niku ana sing halalke ana sing haramke. Ayo mulus mulane wong purwa dadi milih sing halal. Dan iki nek hilang ya, dadi iso. Lu mulane sebab donya niku. Apa wae asline nggo menungso. Mula menungso niku nek ngerti dadi menungso. Niku mesti enak. Jadi menungso niku nek ngerti nek dake menungso uripe niku enak tur temoto. Wis rumus sebab menungso sing kaya ngoten niku sifate kelakuane tetep dingendikake laqad khalaqnal insana fi aksani tetep entuk predikat makhluk terbaik. Padahal cara malaikat ya ngono, cara ngono lho. Ya mulane menungso niku nek ngerti menungso, menungso niku apik. Mula wong nek ngerti menungso mesti entuk keapikane menungso. Lho taeke menungso niku apik lho. Apik mula sing ngerti apike taek niku duwe pabrik pempes. Lho.
Lah sampean kan ra ngerti apike tae. Mula yo wis grentirke kali ngoten mawon. Wong iki nek ngerti apike menungso, wis ora ana ra enake wong urip. Ngerti apike tae di pabrik pempes. Ono merek ngene, merek ngene. Ngerti apike getih, iso duwe pabrik pembalut softtek. Niku sugih kabeh wong ora ono sing. Dadi wong nek ngerti menungso, enak uripe. Ya Allah, ono sing ngurusi gudale menungso tok. Duwe pabrik sikat karo pabrik odol ngurusi sing nempel nang untune menungso. Duh. Lah awak dhewe kadang ora ngerti apike menungso, mulo bingung dadi menungso. Lho wong ngerti kupinge menungso niku lho duwe pabrik speaker. Niki lak bab ngurusi kupinge menungso. Dadi menungso iku paling apik nek sampean kok dadi panitiane menungso. Mesti entuk kaapian. Wis ngono tok mawon. Lha sak niki pundi ayo, sampean itung. Pabrik terop niki ya sebab menungso ben ora apa panas ben ora kudanan. Pomene nek wis terkait ibu-ibu lho ya apa wae. Sing ora payu di depan ibu-ibu la ilaha illallah ana oh, no kembang templek nondas ya apik. Yo payu ngene. Iku lha sebab ngerti menungso. Ana oh, no bakul kupluk niki ya sebab menungso. Lho mulo. Lho ngono ku dilalah sing paling ngerti ngono ki wong Cina. Wong Jawa iki ora patek ngerti. Ngertine panganan tok. Cina opo ngerti. Mulane produke wong Cina wis pokoke enak uripe Cina wong opo diurusi. Dudu. Wong Eropa sugih kabeh ya sebab ngurusi menung. Menungso ngurusi bokong gawe pabrik kursi. Ngurusi bokong. Pun sak rai iki lho wong nek ngerti raine menungso. Wong Prancis sugih perkara raine menungso. Lambe sing apik ya perkara digawe lipstik karo wong Prancis. Dadi ayune wong wedok niku sakniki ya sing paling ngerti wong Prancis. Parfum semprot-semprot kelek ngono lho. Wong ngerti kelek nggih pabrik Rexona niku sugih-sugih kok nggih. Lho. Jadi lahirnya perusahaan-perusahaan besar, lahirnya kebutuhan-kebutuhan besar itu awitane yo sebab teko wong sing ngerti menungso. Ya contoh menungso iki goblok ngono tok nggih. Niku ya digekke sekolah. Sekolahan. Akhire ana guru bareng lho soalé ngerti niku menungso niku butuh ilmu ben ilang bodhone. Lho anane pondok pesantren barang niku lak sebab menungso butuh ilmu. Saiki apa sing ora kanggo menungso? Iki pas angin ya ben menungso ora keringeten. Ayo, handphone iki ben menungso ora kluyuran goleki kancane ming telepon iso. Ming halo, ngono tok niku iso sugih jenenge Mark Zuckerberg. Kekayaane kok Indonesia sakulane 200 triliun. Ngono mbayar saiki. Nggih coba sampean. Ini bayar, ngono bayar. Jadi kadang kita membaca ayat Gusti Allah niku mboten ditelisik. Laqad khalaqnal insana fi aksani taqwim. Menungso yo apik. Lah ya wis ngono kuwi. Ndak pernah kita mikir iki sakjane apik maksudnya apa to? Kok ahsan? Nggih ta. Nganggo tafdil iku apa to kira-kira ngono. Dadi kadang mek diwaca ngono wa tini wa zaitun udhuri sinin wa al baladil amin. Ngono ta. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wis diwaca ngono tok wong imami ngono ta. Iki kira-kira lah nek wong ngerti. Oh iya. Heeh. Okay. Keleke menungso iki mesti apik. Ning ana ambune. Wah, metu pabrik Rexona.
mepru pabrik cukur kelek. Dhewe menungso tok. Ono sing meng ngurusi idep tok iki sugih. Akhire idepe didawakno ngebyok-ngebyok ngono. Ya yo bae. Dicoba. Dadi sakjane niku. Dawuh niku nek kita pelajari niku. Ya Allah, ora ono. Obat sak mono gedene akeh niku yo meng arep nambani menung. Menungso ono miksadin, miksabgrip. Mik sak mbah sampai miksu niku ya perkara. Lha iya. Jadi dunia itu berkembang itu karena api menung menungso. Mulane sampean supaya menungso ora linu, pabrik pegelinu. Lho obat mau dikai vitamin apa lah sak awak ngoten iki. Tapi lirikat Joko Yonopo mawon, jawohipun Allah, niku tetap pasti niku nopo sumarodat nahu asfala. Wes niku serai sama, wes itu wes serai itu dilawan niku sumarodat nahu asfala. Sabi, wah niku mesti niku untung nih menungso, buat diombeni kalsium entek saat trek ngono. Wah ya peronol ya peronol deh. Wis salah sak iki wis lumrah. Wis sampean dandani kaya apa mata niku diombeni vitamin A bendina sekintal kowe melamur ya lamur. Nggih. Wis yo. Dadi wis maune niku apik cilikane ngono nggih. Royokan ngambung wong sik cilik ngono. Ambune wangi bayi niku. Wo saya gedhe saya apik tuwek yo elek. Pipine mulai kewer-kewer. Sik maune royokan ngambung ngono begitu umur swidak no ambungen moh. Dene iki menungsa. Sing menungsa dadi wis ora apa sing sepuh-sepuh iki yo tau nom. Iki sing nom-nom rung tau tuwek. Mlane kadang wong nom iku kemlinci jare tau tuwek. Nggih untul lho nggih maune kaya nom. Kaya salak kletak pecah. Saiki mangan jajah kata kudune cok. Apa? Siku serai sa. Terus pokoknya sampai menungso itu aja. Sampai batangnya menungso ini loh. Kalah apik karo batang iwak. Batang iwak ini ibu-ibu esok-esok itu kasih keluyuran mata sih. Nanti kok rana tetel iwak batang iwak. Gere. Le batang menungso ini royoan buang. Wis geger nanti buang lu suwen kok ndak. Diumumno meninggal innalillahi wa inna ilaihi maghrib. Lu wis subuh wis ra eneng kok. Nek ndi wis dilebokno. Ora nunggu awan suwen. Ndak tangi. Ridzoni illal ladzina amanu wa amilussalihat. Ya, nek coba wong iman terus kelakuane apik. Lah niku rada beda niku. Wong nek kelakuane apik, imane apik, iku ora padha. Coba, cilik diambung-ambung. Engko nek gedhe yo diambung-ambung. Tekan tuwek iki royokan ngambung. Ngono kiai-kiai sampeyan delok. Terus nopo cilik ngono royokan anu ngenai ma'am. Oh gede lu ya. Monggo-monggo ya. Monggo-monggo. Monggo. Tekan tuwek ya sik. Monggo-monggo. Monggo. Lu kok ngapik. Jadi amanu amilu sholihat. Lu selamat tengriku niku. Ya. Cilik dituntun-tuntun. Raiso melaku. Gede. Melaku dewe. Uang ini apik. Tuwek royokan nuntun. Kiai-kiai ini kebanser. Nuntun-nuntun. Ini kayak gitu. Lu. Lu sebab aman wa amilu sok lihat. Jadi lu coba nek wong elek ada yuk yuk lewat ini lu cepar gua batang. Jadi lu itu apa? Omong cilik ni gua yuk raomong gua yuk didungak no kita ngomong. Gua nek gede, gua ngapet ni gua yuk dikongkon ngomong. Tekan sepuluh yuk dia dinteni pengendikane. Jadi ku
Wong apik niku, mulane wong Jawa niku pinter. Dadi wong nek kelakuane apik niku. Niku napa kok enak uripe? Soale sak liyane kelakuane dhewe apik, wong apik niku didongakno kali wong sak dunya. Dadi mulane ana muga-muga dadi bocah sing saleh. Gowo amilus saleh kuwi dadi saleh. Soale wong saleh niku wis ora wani malaikat kuwi ora wani karo wong saleh niku. Soale wong saleh niku dikeroyok donga wong sak dunya. Oh entuk donga. Sebab napa? Ora peduli Muhammadiyah, ora peduli LDII, ora peduli NU, ora peduli MTA. Lha ben salat mesti wala ibadillah. Wis ora bakal lali niku. Ora ana wong wani ninggal tahiyat terus wala ibadillah. Nek at-tahiyatul mubarokah ana isih ana sing wani bidani. Isih ana sing wani at-tahiyatul lillah. Tapi nek pun wala ibadillah sholihin wani iku pun niku ora ana wong wani ngilangi niku anggere tahiyat. Dadi mulane wong saleh niku uripe enak sebab napa didongakno wong sak donya bendina ka ono lerene. Wis ora ana lerene, purwa dadi rampung salat zuhur. Niku mungkin ngulon sithik Demak niku gek zuhur. Sing etan wis mulai asar. Muter donya niku. Dadi mulane wong saleh niku di online wong akeh. Dadi mulane wong saleh niku ibaratnya kaya power bank. Setrume ora iso entek wong mendino disetrum sak donya. Mulane pancarane wong saleh niku bisa memancar kepada orang lain. Lha mulane iso nambani wong liya wong saleh niku. Mulane tombo ati niku salah siji niku wong kang saleh kumpulana. Wale ada pancaran doa sing ora tau leren. Dadi panjenengan nek teng sekitare wong saleh, niku pasti ada malaikat yang menghantarkan doa setiap makhluk sing ndongakno wong saleh. Wong saleh niku mulane wong saleh niku iso nambani ati delok wong saleh. Marani kuburane wong saleh. Yo gak tau entek. Mulane ku sing paling enak kula-kula niku nek nambani ati paling enak ya kumpul wong saleh wis. Soale sing papat angel. Wis ati tobo ati kaping apa maca Quran dengan anganan sama. Angel iki nek ora ngerti ati ini ora ngerti Franco moto yo repot. Salat bengi tak wah. Dikir wong iki kan suwe. Barokah ngumpuli wong saleh lho. Niku yang mampu menjadikan corone wong, corone wong pinter sekolah lho. Itu yang menjadi sosial dan sosial engineering gitu. Itu mampu menjadi sebuah ilmu besar sampai wong saleh itu jadi gerakan sosial kemasyarakatan sing paling pinter niku wong Jawa. Jadi sing paling pinter menjadikan wong saleh itu menjadi gerakan sosial wong Jawa. Sebab napa? Didongakno wong akeh, mula wong saleh ning Jawa niku ora temaruk. Carane ngono ora digodhe. Dhewe mula wong saleh niku nek ngopo-ngopo ora gelem ijen mesti ngejak liya. Liane soalnya timbal balik gitu nggak ngawok sak dunya mula wong soleh niku nek nglakoni apik ngejak liya
liyane kula wong Jawa niku nek wong soleh Jawa niku nek mikir niku ora gelem ijen mesti mecak liyane sing wong soleh donga liyane dikongkon amina amin kuwi nek kepekel bae amin lho dak oh ya alhamdulillah rabbil warung sing melu donga kok tambah akeh. Pakne dijak ning alun-alun purwa. Dadi jenenge istighosahku ora bareng pun tekan alun-alun purwa. Dadi sing melu tambah kathah. Sing oleh barokah wong saleh ora men sing melu ndonga tok. Sing duwe agama tok-tok-tok ngepak. Lha coba sing duwe bakso-bakso ngepak. Payu sing duwe son-sone payu. Bahkan sing duwe larutan penyegar larutan penyegare Pak. Payu gerakan doane wong saleh menjadi pasar bergerak roda ekonomi berkuat oleh barokah wong saleh sing do kula wong Indonesia iki aman kebak nopo wong saleh gak dipekke. Lalu si penyanyi kan soleh di pek dewe. Tunggu menek. Coba, ayo. Ini kita tak lihat kakak ngerti itu. Tunggu, ayo. Kau sedihkan kami, tunggu. Tunggu dewe-dewe. Nah ini miliknya orang Indonesia. Udah jadinya lo coba umur. Kenapa Indonesia ini kok di tengah negara ini? Ono pilpres ono apa? Pilpres, rampung pilpres, rampung dah. Pilbuk, rampung. Ya kenapa? Karena kehidupan masyarakat ini sing duwe agama, sing soleh, sing ora soleh, kebagian dungane wong soleh. Oh, ini mesti sih. Wong soleh solawatan. Ini wong soleh solawat. Allah ana maha. Nek tanggone melu. Ya melu. Nang iso muni ya. Lah ora matuk ya. Lah karepmu rada dangdut ngono piye punya. Ya siapa dangdutan. Ya Rasulullah salamun alaikum. Waktu itu mulai tadi, otaknya ini jam duduk. Nek, campur salinan itu. Ayo. Nabi salam alaika. Ya Rasul salam. Salam. Amin ya numpak. Ayo. Kok umatnya Nabi itu orang mau marah. Kok kita orang burung tadi, saya senang dandut. Senang Jawa. Bulan selawat aja orang kering macam-macam jenis ni. Nah, nasi melu Habib Syekh, yo solo Arab. Ya hanana. Menjadi gerakan ke masyarakat. Sing mau di kelaminin putih-putih teko dengan Habib Syekh. Sing kelaminin ireng-ireng mafia solawat. Segala yang ada dalam hidup ucos. Buat itu tekan alunan. Bakul kakak pancing payu. Loh kain iron-iron payu, kain putih, roda ekonomi berputar. Itu berselawatan, itu piratus juta kok. Nah itu nek mulutan yang piro, sakulan itu. Purwa dadi, kok duit yang ditokno, karo untuk kehidupan itu. Pirapuluh miliar itu. Nah ini kata ini kuperai, dengan roda ekonomi tidak berputar. Ini kuperai, kerukunan tidak terjaga. Ono wong mati. Wong mati niku ora yen meneng telu ta. Cara wong sing diributkan niku. Pidamatan ruwata bae utawa amal lan pitalah sing nomor 1 napa?
secepetin cari hati. Oh sih kuda itu kan. Wal ilmu yang tanpa upah ilmu sih bermat. Oh sih kuda. Bahkan bawa latin solis. Oh sih kuda. Mana sih kuda? Wah yo yo karpu yang kuda. Tapi barang kena sangat. Jadi mau soleh mati. Dua anak. Dengere anak elo donga. Ke wong biasane anak iki ndonga ulangane wong tuwa kuwi ndonga aja ijene jak entonggomu jan entonggomu panjenengan wong saleh mriki kuwi ndonga ora tau ijen. Akhire begitu anak sing saleh niku ndongano yo teko sak murite teko sak kanca. Teng mriku akhire yo ana donga. Ono sebab ilmu, ono sodako. Lalu lalu biar ini ono wong hati, ono wong apa, belero sapi, sodako. Kalau ngerti ini biasanya ini om bian, nanggap wayang. Mungkin wayangan om bian. Sebab nopo, wayang ini bisa nekak, nopo ngokeh. Dudu kok sing mati jalur wayangan itu mboten. Wayang itu bisa nekak ngomong-ngomong ke akhir ada bakul sate teko. Sate ini payu mulai seneng. Seneng ini pun apa? Itu kalau suruh ini pun sudah. Sudah kalau hakik kotor ngomong biar ini menggoro. Sedekahan itu sing mati jalur wayang itu mboten. Mulanya saat ini dia nyeluk pulau. Jadi ini sing moro akeh otaknya kurang. Lawannya nih, kok biar kok kurang, kok biasa, soleh. Dungo teniku, mulanya akhirnya telung dino, pitung dino, tangkulu dino, nek wong soleh niku, ono kanca. Kancane wong dungo, ono kancane, selawatan ono kancane. Akhirnya sampai akhirnya menghasilkan, ya diparani kuburane wong soh. Wong soleh, lek wis marani kuburane wong soleh, wis pariwisata apa? Payu elep payu nyambut tamune wong soleh makam wali urip kabeh ning mriko wong dodol sego-segone, Pak. Payu dodol katok-katoke payu sampai copet niku lho iso urip ning makame para wali. Lho, iki terus rukun ning makam wali coba gak rukun. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Urung rampung rombongan si jini teka. Azalallah, alamokamat. Orang ini gentenan kang. Aku sih, iya orang. Bareng-bareng bito-bito. Ono teka mene. Ila kadrati nabiyil mustofa mokamatin sholallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Urung rampung teko meneh sak bis ngoten niku. Ibadallah rijalallah aghizuna li ajlillah kunu au tana lillah azanakallah bifadlillah. Rukun rombongan siji meneh teko ngawiti ingsun. Iku nek ora ning makam opo ya iso. Ayo. Jadi pusat perukunan perbedaan ning kuburan. Coba ning masjid sing siji ngimami ana imam anyar meneh teko surate beda. Wis geger niku. Sik to gentenan ngono. Tapi nek ning makam la ilaha illallah sak muni-munimu. Tiba-tiba ana teko Insyaallah ya Syekh, Assalamualaikum. Ono sing ngono ya kelakon. Ngerti-ngerti ono sing teko mlebu, duk-duk-duk-duk-duk-duk toleh. Ngerti-ngerti ngetokno speaker, rombongan saking gubuk ditengko teng bis ngono iru kan. Nah itu terjadi nih makam. Jadi mulano nggih ta. Wong Indonesia niku wis biasa beda-beda ning rukun. Sing rapa sing ribut iki basa sing rapate asli kene. Oh, nek rapate asli kene iku sing ribut. Beda ubel-ubel padu ngono iki. Nek wong Jawa ngono lho, nek gak rukun.
beda pilpres itu biasa. Jadi misalnya pengajian ini biasa, oh kiai ini 01, oh kiai ini 02, oh kiai ini 03, alah, pemilu pesta demokrasi. Ora sesuk rukun meneh. Ora Jawa ora te anget. Dengerten iki lho. Nah, itu terjadi di makam. Nah, setelah itu apa yang dihasilkan? Dongane nang wong saleh sing sampun seda menghasilkan tradisi ziarah. Lah wong niku nek ziarah mesti seneng. Mila wong Indonesia cinta tanah air salah sebabnya karena seneng ziarahi makame guru. Guru nek wong Purwodadi ziarah teng Demak. Akhirnya wong Purwodadi seneng karo tanah Demak wong ana makame Sunan Kalijaga. Ziarah teng Surabaya, seneng kali Surabaya wong ana makame Mbah Ampel. Seneng kali Madura wong ana makame Mbah Khok. Bakal kon ngebo Madura ya mboten mantun wong ana makame Mbah Khalil. Kon ngebo Cirebon, Irawani wong ana makame Sunan Gunung. Jadi lemulok kabeh teroris sing senengane ngebom itu bisa dipastikan orang itu tidak pernah suka ziarahku kubur. Maka jangan pernah mencurigai, tidak pernah satupun teroris tumbuh dari kalangan santri Nahdlatul Ulama. Kerumus terkiai ini tuh ya ono batese. Nek kiai NU tok sing dibatesi dibagi loro. Kiai sakti karo kiai kurang sakti. Nggih, nek kaya kula ngene ora kiai sakti mboten. Dadi ora perlu dibatesi, jenengan protes sing saged. Pun Gus wis kesoren rong dhuhuran ngono ya ampun. Lah kiai niku sing paling sakti niku sinten? Kiai nek ampun khutbah Jumat niku kiai paling sakti, ora ana wong wani. Nek sego tongkat munggah itaqallah sapa sing ate protes. Meskipun ngantuk ya ngene ana wis tep ora bakal sampeyan kok mulane khotib niku menangan soalnya ora ana wong wani. Mula supaya khotib niku ora macem-macem, cekeli tongkat kali ken maca. Bareng maca ya alus wong maca. Itaqullah, itaqullah. Coba nek terus tangane ketawil-ketawil ngono ngamuk ngono teke ucul sebul ki pasange lebubar. Terus dicekeli tongkat supaya napa tangane ora duding-duding wong. Enggak begitu tongkatnya bid'ah, ini tangane saudara Jokowi yang ngono, saudara Prabowo, saudara Ganjar, saudara Mahfud, saudara ngono ngene, saudara Anies. Ya ngono pancen ngono ngene ne. Lah nek ra ono ngene ne kan itaqallah. Itaqallah. Mulane ra ono khotib-khotib NU petakilan ora eneng wong ono tongkate. Lenge mulane golek ana masjid sing kuwawur-ngawur ya, masjid rene tongkate ya. Lemula akhirnya roda kehidupan berputar. Jadi amanu wa amilu sholihat niki masyaallah. Akhire dadi lemula nek ana wong dawuh didawuhi Allah laqad khalaqnal insana fi aksani taqwim kok diurus amanu wa amilu sholihati kok ya kaurus apa yang diberikan Allah falahum ajrun ghairu mamnun. Ono ganjarane kadang teke sampean niki lho. Lah niku nek ini terjadi maka sumpah Allah terhadap para ulul azmi akan terwujud. Napa sumpah terwujud? Watin demi buatin niku simbol Nabi Nuh. Medun kapal ketuk buatin. Wa zaitun niku sumpah Allah kagem ulul azmi Nabi Isa, Nabi Ibrahim, tanah Filistin. Waktu di sini dengan sumpah Allah kata Nabi Musa gunung Tursi Tursina dan Nabi Muhammad itu sumpah Allah rapo wahanal baladil Nabi dan demi keamanan sebuah bangsa dan negara mulai menungso nekaurus sistem beragama nekaurus akan terbentuk keamanan bangsa dan negara mulano lo ayo. Jadi mau pikir Gusti Allah gawe ayat itu pedot-pedot ngene mboten.
Mangkana Islam niku diajarkan betul napa ciptakan keamanan bangsa dan negara, sebab akhirnya nek iku terjadi keamanan terbentuk, menungsone terjaga, agamane terjaga. Mangkane Rasulullah itu pun disebut tentang keamanan sebuah negara, tentang balat. Maka menungso sing beda-beda, aksane takwa kan beda-beda. Rasulullah menjamin kehidupan bersama beda-beda rapopo, sing penting saling tanggung jawab. Lah dawuh Nabi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i. Yati sira kabeh iki para pemimpin sing uripe kudu tanggung jawab antara sing mimpin lan sing dipimpin. Lah ngoten niku jenenge ra'iyah. Lah wong Indonesia niku dititipno Nabi dijenengke ra'iyah, diserap teng bahasa Indonesia dadi rakyat. Dadi wong iki kan sing sadar kadang. Nek wong sak Indonesia niku dititipno Kanjeng Nabi niku lak mboten krasa. Satu-satunya negara muslim sing iso membuat konsep ro'iyah saking Kanjeng Nabi diterapkan di negaranya hanya muslim Indonesia. Ora eneng. Tak iki ndi? Saudi begitu tadi siji kerajaan. Raja, mboten ro'iyah. Jadi rakyat mangkane ro'iyah niku nek ngumpul namine musyarakah. Mula wong Indonesia diserap saka musyarakah dadi istilah masyarakat. Lah nek beda paham, perbedaan paham, wasyawirhum fil amri, bermusyawarah. Lah Indonesia ngaku nganut paham musyawarah. Sing nata mbiyen para wali mula daerah diarani wilayah. Wilayah itu yang sekarang jadi NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ayo apa tuh mau sampean? Dadi sampean golek negara paling sunah ning donya ya Indonesia. Cuman sing ra patek ngaji niku kadang terus tauhid bid'ah niku ora patek ngaji. Ngajine ra patek Jawa. Blano wong nek ora ngerti bahasa ngoten niku biasane ra patek Jawa. Lho soal Islam ning Jawa niku lek nggih bahasa. Lho kadang ra patek sadar wong niku. Kaya Gusti Allah ning Jawa niku dadi pangeran. Kaya kula ngene niku kudune kan syaikhun ustadzun. Ning mriki niku dadi kiai. Padahal kiai niku nek mriki niku wonten kebo ya Kiai Slamet. Ana ing tombak kiai plek. Leret kula. Telmidun muridun santri. Musala langgar. Nabi Kanjeng. Lho niku nek ora wong Jawa ora paham. Mulane wong nek ora gampang paham diarani ora Jawa. Ora Jawa. Lho mulane kudu dijawakno wong-wong niku ben Jawa. Ben wis ngerti nek Jawa niku wis paling Islamunan. Tapi nek wong ora patek ngerti ya ora Jawa. Wong Jepang niku mrene mesti nesu. Ngamuk wong Jepang nek mriki ngerti ngono. Kit kapan jenengane REK kok diarani Honda niku nek ora teng mriki ora eneng. Wong Mio kok Honda lho. Nggih, Mio ni Yamaha lho Mio lho nggih. Mriki niku jenenge pompa air saanane ya jenenge Sanyo. Pembalut napa mawon Softek. Nggih to sabun cuci napa mawon Ringso. Kabeh minuman botol Aqua. Wis niku wong mriki. Mula nek ngono kowe ora paham, yo ora patek Jawa. Lah sakniki ketekan wong-wong sing ora patek Jawa mlano agama rusep ngene iki sebab napa? Kata wong durung Jawa. Dijawakno ora gelem ngono tok karena rumangsa paling apik dadi ora gelem dijawakno. Lah nek wong kene nek ora wong Jawa apa ya tumon. Riyo-riyo disuguh kongwan bareng dibuka isine renggi. Ginane Jawa. Kira tumon.
Nengke. Lha nek wong Jawa sebab nopo? Islam niku ditandur teng Jawa. Teng Jawa. Mangano Islam niku ditandur teng Jawa. Maune tukulane teng bumi teng Arab mriko. Kawitan teng Al-Qur'an dipun sebataken waqafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Kanjeng Nabi jen. Ora eneng kancane wong Mekah ra ngerti Nabi. Wong Mekah niku penyembah berhala, ora ngerti kitab suci. Sing ngerti Nabi niku wong sing duwe kitab, wong Filistin karo wong Medina. Kaya mriki ngoten ngerti kiai, dadi kula ya patek ya aman wong ngerti kiai. Lah kula ning Irian dikira tim pemburu babi. Lah wong Mekah iki diparani Nabi, ora ngerti Nabi apa. Wong Nabi niku ana ning kitab suci, wong Mekah ra duwe kitab suci. Penyembah batu jahiliyah mriko. Dadi mulane tahun 571 Kanjeng Nabi lair mriko tesi jahiliyah. Mriki pun merdeka pun duwe kerajaan-kerajaan besar. Mangkana wong mriki niku gampang tatonane wong pikir biyen wis terpis temo. Temo ta. Dewata Cengkar niku wis duwe kraton gedhe teng Purwodadi. 500 niku teng Jepara pun enten Kalingga. 450 teng ujung kulon pun enten Salukanegara. Tahun 300 teng Kalimantan pun enten Kutai Kartanegara, 450 teng Jawa Timur pun Malang pun enten Kanjuruhan pun komplit. Ini tahun semonten mereka tesi jahiliyah. Milokno dawuhipun Allah waqafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Ra ono koncone Nabi luwi jenan. Sampai ono sing percaya sahabat jenenge niku dipun sebat walladzina ma'ahu. Dadi wong sing bareng karo Kanjeng Nabi ngandel. Lah niku galak karo wong kafir, asyidda walal war pawur ae wong panjenenge gek kawitan beda-beda. Sampai akhirnya rampung pertarungan niku ruhama ubainahum tarahum ruka'an sujada yabtaguna fadlan minallah wa ridwanan simahum fi wujuhi min athari sujud. Akhirnya Islam itu jadi kabeh golek nopo matos barokai saking Gusti Allah. Lah niku pun rampung disusun nopo sampai akhirnya Islam niku medal king Arab. Dipun sebat mataluhum fit Taurat matul fil Injil kazarain. Islam niku wis digambarno sesuk kaya tanduran. Lah akhirnya ono sing nandur neng Eropa digowo Torik bin Ziyad. Ono sing nandur neng Cina dibeto kalian sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Ono sing nandur datang Afrika sahabat Salman, sahabat Bilal ditanam di mana-mana. Lah ono sing ditandur teng mriki. Sawahe-sawahe wong mri. Wong mriki mula ditandur teng mriki nggih gaya mri. Mriki. Ngoten lho. Dadi sifatnya kaya tanduran. Maka yang ditanam adalah benih. Biji mulane yo isone gek yo kayuku yo kayumu yo kayuku yo kayumu isone lagi semela Rohman Rohim lawala holowoto tandur ngoten niku mangane sing ditandur kawitan niku yo hukum-hukum sing paling sederhana tauhid sing paling ora angel. Lha jenenge tanduran kawitan kan yo doyong to mula dicagak cagaki. Wong mriki nandur zikir, dilalah ora jo. Opong Jawa ora Arab mulane wong mriki ben zikir niku iso dirungokno wong Jawa, suarane banter nggo nyagaki supaya napa? Supaya ngerti wong muni, la la ilallah, la la ilallah. Sing wong Jawa ben krungu iso nirokke. Salat niku wong teng mriki sing nandur Imaduddin salat niku tapi sing nandur kan para wali doyong do doyong mula supaya bajak kawitan disangga kali puji pujian wong mriki seneng teng sawah mula adzan zuhur mundur sampai setengah telu biasa dicagaki supaya bajak ben iso kabeh bajak mula robana ya robana ana teko siji loro malah ora sida mlebu masjid rokokan ya kiyaine wis pegel ngenteni ya tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhek
dewe. Dene kok kiai ini wis ora kuat pegel ngempet mangkel ya. Diurugi anjangan sing dewantal teko. Niki niki masyaallah mangkano agama Islam teng mriki niku kuat. Soalono cagake wong ditandur kok. Kajarin kaya tanduran. Mula nek nandur ya aja kaget, tandur biji-bijinya ditandur. Nggih, haji ditandur mriki ya latihan sik ning alun-alun Purwo. Dadi jenenge haji palsu, gak baik apa palsu. Lebih kalau makan jam gak baik triplek. Lha ya wis ngoten niku. Lah wong Mekah ya ora perlu ngoten wong dheke niku ngarepe omahe ana Ka'bah. Ini loh jadi kazarin bener-bener kayak tanduran ditanam dipupuk. Lah ning Mekah ono wong Arab ono Kanjeng Nabi sing nandur ya aja padano Kang. Wong tandurane Nabi ya mesti bacek cecek wong tandurane Nabi. Tanduran kene Allahu Akbar. Nek Nabi sing nandur dipanasi iki le mboten kro. Rasa saya tiran tanduran mereka Allah Akbar. Deh sarungnya bolong ingat. Allah kemau sampai ini wajah tu wajah. Awar kereta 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 kereta. Ya Allah cari polisi sepatu kuku danan. Lha Allah kemau ono ting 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 bakso. Bakso. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawa alladzi qaddara fahda. Suwe. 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 Eh, ada ni Amerika ya lah. Lengur terus kiai ni orang imami Allah. Ikhimal. Eh, matanya makmum yang delok nyetop apa tu ya iku ini. Lemlane kiai ini Allah, akbar wong kiai kok lagi layangan. Lemlane kiai mriki niku biasa mawon Allah akbar. Lengge, iku sampe nandur. Mulo ditandur terus sampai hari ini ditanam. Tuandur ngono kae. Tandurane macam-macam. Lu sampai nggih. Tanduran ni uang baleni malih, jolali nek menungso niku sesuk balik teng Gusti Allah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Niku karo mbah-mbah dhewe ditandur gekke tembang jenenge tembang sangkan paraning dumat dumecik ora lali nek menungso niku umur kok digekke tembang ngulangi nganggo tembang soalnya wong Jawa niku nek diulang nganggo nyanyian niku lak gampang ngiling soalnya wong Jawa niku hobine nembang. Ono mentok yang nembang tok mentok tak kanda ni om mentok kok dikanda ni. Moro lendang anu ya ning tawang ono lendang cahayu nembang. Enggak tak perlu pipo ni lo nembang. Tak tutuk nganggo pipo ledeng nembang. Kau Jawa hobi ni nembang. Bojo minggat ni mesti kau bernembang. Dang Bali Yosri. Lho sampe wong Jawa niku nek tembang paling orisinal jenenge tembang silit niku nek gak wong Jawa apa tumon. Demok silit kudu kena yo kan. Kendang jebol ayo bol bole pitik. Lho gak wong Jawa. Lho ki langit ta? Ya yo lho niku Jawa lho mlane tembang. Saking ngopo sebab ben ngerti. Gekke tembang jenenge maca pat maca barang papat. Barang papat niku napa kancane nyawa sing medhun ngalam donya manggon jero raga sebelah tengen iblis empat sebelah tengen malaikat loro sebelah kiwa iblis lo loro sing siji tugasno nyasarno sing siji tugase gandoli jin korin kali khafadhah pun wong Jawa ben paham dijenengi sedulur papat limo pancer mulo pancer nek butuh apa-apa iso nganggo tengen nganggo kiwa pengin bojo ayu nek nganggo tengen ya ya rahman ya Rahim nek nganggo kiwa sono mata kaji ajiku jaran go goyang ngono do I love you. Pengen rusa nek tengen ya la haula wala quwata illa billah nek kiwa sono mata kaji ajiku bandung bondo. Asa pengen sugih nek tengen ya fataku ya rozak salat duha nek kiwa munggah gunung kemu. Munggah ngono niku ya Allah.
Utawa gawa pitik cemani muka Gunung Kawi. Jadi wateng kan bebas sampean. Mulane kadang wong ra iso bedakne kiai karo dukun ni padha. Kiai nek tirakate kuat ya dongane mandi, dukun ra tau wates tirakate kuat ya dongane mandi. Mulai pitik ilang tak kok kiai yo ketemu, tak kok dukun ra tau wates yo ketemu. Ketemu. Padha padange. Ming padange seje, sing sisi padange lampu, sing sisi padange omah kobong ming ngono to. Golek pitik ilang ngangge baterai sentolop niku pitike yo ketemu. Ngangge blarak dikenal diobong pitike yo ketemu. Ketemu lampune isih utuh blarake entek kok. Obong iki bedane nar kali nur niku tok. Lha mulo menungso urip niku kayak kaya tembang, kawitan tembange niku napa? Mas Kumam. Bang kemambangi nyawa medun ngalam dunyo fan fukur ruh sebul nyawa medun ning dunyo manggon jero ro rogo niku Mas Kumambang sambut ngapati mitoni dungakno nek wis bar Mas Kumambang menungso ngalami tembang mi mijil mijil niku napa lahir le nek mijil lanang ya akeh kaya wedhus loro nek wedok si siji lan nek wandu ya siji setengah mijil e diake koi jenengi sing apik ben sregep ngaji jeneng ana ngajiyo. Ben duwe seke. Lah nek pun bar micil tembange napa? Kinan. Dila ciri-ciri niku sangoni kanthi agama, kanthi akhlak diwulang ora gelem ngaji tempiling. Kaya ngaji kok layangan ketok layangane. Kaya ngaji kok ngegem banting handphone. Nek bar ngaji tukokno meneh. Wis wonten niku bolong. Kinanti niku wayahe ngaji. Soalnya nek nanti ora sampean peksa ngaji, engko kesusul tembang si sinom wis bakal dadi cah enom mulai ndap blek. Apa meneh nek pun bar sinom tembange asmara, alah wis mulai ketaman asmara tak kucing rasa coklat. Kon ngaji angel tuturane angel asmara ndono. Lah nek bar asmara ndono tembange napa gam? Gambu bakal jumbo lanang wedok bangun rumah tangga rabi. Nevis bar jumbo gambu tembangin nopo dandangku gula ketemu dandang ya pahit ketemu gula le lagi itu bojo bagus ganteng kayak Pak Maksun gula uripena lah itu bojo wis rupane elek ora tau di duit senengane apa senengane apa niku saniki nek tengane niku ngeslot lah pahit uripe dandang pahit merasakan manis pahitnya kehidupan. Nah nek wis bar dandang kula tembangi durma wayahe berdharma bakti cara gedang metu wae cara pelem metu wae apa buah kehidupan kita nek ndek tenaga tokno tenagamu ndek bondo tokno bandamu duwe ilmu tokno ilmu ilmumu. Nek wayahe durma kok ora nang berdharma bakti kesusul tembang pang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mung mungkur dengkul wis mulai linu untu wis mulai protol mripat wis lamur ha iku tatu naga mangap wis mengker dadi gambar cacing anu kuwi wis mungkur pangkur nggih pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat roh copot raga sak sukma ne ma terakhir tembangi pucung menungso meng dipocong seluku-seluku batok lebok ke lawang ciyut melowong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciyut petuk malaikat mongkar nah mesti takoni marabuka Allahu Rabbi Allah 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 malaikat mongkar akhir goblok muni Allah wa Allah wapuk pawak ngono ditadahi karo malaikat rokib aja to kang lho aja piye muni Allah wa Allah iya ngono ilat gubuk randi ali batak ndi ana caraka nah wis gelem belajar wis lho catetane ya belajar karo pengajian ya teko sinau iki lho catetane ana lha kok turu ora apa-apa sinau ya anggar melek ya matane ngaji anggar ngrungokno kupinge ngaji lha nek turu ngene iki bokonge ngaji ya dihitung bokonge wata syadu arjuluhum oh iya bokonge ngaji bokongmu mlebu swarga bokong tok lumulono sampeyan usak
sak sibuk-sibuke niku sempetno diniati belajar ngeten iki sing tau wis sembuh lah sak kuping-kupinge nek isih ngrungokno nek ora turu pun. Engge soalé wong mati nek diitung belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah. Mulane nek teng mriki enten pembelajaran nyebut asmane Allah sampean melu. Napa? Tore. Tore kok nek ana tore kok sampean ndang melu njaluk ulang. Ya iku lho njaluk diulang nyebut asmane Allah. Kok lak diulang? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Terus matane diulang ora iso nyebut, matane kon melek. Ya Allah, ya Allah. Allah. Ndas iki ra iso muni wong ndas diulang nyebut ganti gedeg e. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tangan ra iso muni dikengen nyebut ganti nyekel tas, tas pe. Bokong ra iso muni kongkon lunggo dengkul ra iso muni kongkon si sila. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alayung. Engko atine diulang kongkon ten tenang. Ya Allah, ya Allah. Allah. Suwene. Lha iki diulang. Mangke suwe-suwe kabeh saged kenal Gusti Allah. Tangane kelek barang panas masa Allah ndasi kecedot subhanallah pecak telek alhamdulillah. Kupinge krungu bojo ngorok alhamdulillah bojoku rasa tak tiliki aku sik ngerti dhek isih urip. Lah akhire iku kabeh kenal Allah nggih ta. Delok pitik munggah masjid alhamdulillah, begitu lek jerot alhamdulillah pitik pinter. Akhirnya santriku iso praktek toharoh ngresiki telek kon dhuwur Mas. Ya iya. Yen ora ana pitik munggah masjid gawa telek latihane piye to ya? Wong kiai ra entuk gawa telek. Dari kemulaan wong nek dibiasakno nyebut sak waktu-waktu pasti kenal Allah. Aku kondo yai wiritane ping pinten yai? Ping 1000 mboten kuat yai ping 1000. Lah ping pira? 900 mawon. Ping 100 mawon. Lah sing 900 panjenengan. Kan kula niki penumpang turu ngorok tekan nggon. Jenengan kan supir. Lho ngoten niku. Lah kok kiai ini ya ora kurangan akal ketitipan santri, ketitipan murid wiritan sak miliat ngoten ya enteng nek kiai. Orang kok nyuk dotas bengen lagi mboten. Ketitipan istighfar ping sak miliat ini. Kiai ini ya enteng saya iso dolan. Kiai dititipi wiritane apa 5 miliat ngono. Ya isih iso dolan. Nek sampean wiritan 1000 wis ora iso dolan. Nek kiai wah isih iso dolan. Subhanallah, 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 adada ma khalaqallah, subhanallah, adada ma khalaqallah, rampung. Kaya hitungane gawenane Gusti Allah lae kae semut e pirang triliun. Iki ilmu ne Sayyidina Ali. Dengar dari mulane sampean waya-waya mati nek isih melu tore kok melu napa. Niku diitung murid. Sak waya-waya mati, matine murid niku matine wong belajar, mati sing di ngapura Gusti Allah. Ora kok yo saking hebate ngono mboten. Tapi niatan belajar niku lho sing diakoni kali Gusti Allah. Wong sing gelem sinau sak waya-waya mati, kaitung matine wong sing sinau. Lho ngono. Mana sing ora gelem sinau, marabuka, ha? Marabuka, ha? Hahe pok tapuk ntar melekat akhir canggah gulune kek ngono langsung wedi ndelok akhir cemplung nang neraka diudhek nang neraka diangkat gantung kaya siwur kaya tiwil-tiwil kaya tutuki modal madil katarangan bodol gocek malaikat ajur kaya gedebok bo besok mulo pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udhek-udhek gantung siwur tarangan bodol gedebok bo. Iki nandur biyen ngono lho. Ilmune kazarin niku ya iki. Lah bareng tembange ana mosok musike ra digawekno, digekno musik slendro pe pelok sing munine nang ning nang nong ngendang tangan tang tang gung. Uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono, kadang ning kene ngaji, kadang nang kono nyolong pi. Pitik wong urip wis ngono kuwi, kadang kene apik, kadang kono elek, kadang apik, kadang elek. Elek terus iblis apik terus mala. Dekat menungso kadang apik, kadang elek.
Tapi nek kepengin pungkasan apik, dangdang gung, dangdang bali onang Sang Hyang Agung, fafiru ilallah bali onang Gusti Allah, mulan dadang dangdang gung. Tiang mriki mboten ngerti, dangdang dangdang nang ning nang nang dangdang dangdang ya to. Nah terus dikei mangan wong pancing kelumpuk wong soleh dikelumpukno kabeh kei mangan wis ayo Allahumma barik lana bar dituturi kei panganan barokah supaya nopo klebon daging panganan barokah. Daging panganan barokah niku mboten diobong kali genin ro kemulo dungane barik lana niku terusane wakina aza benar lho apa panganan iso nyimpen donga ya iso aja meneh panganan wong kaset ya iso nyimpen suara kaset iki lho nyimpen suara lho apa meneh panganan dungane Allahumma barik lana mulo sahabat-sahabat itu paling biyen paling seneng niku beto panganan nyuwun didungani Kanjeng Nabi barik lana sebab dungane barik barokah sing dipangan panganan barokah sing digomule jenenge berkat. Ayo lho niki lho kadang nek wong rapate Jawa ngene iki ora paham nggih mboten ah tanggane sampean niku ora Jawa prejengane kon ketok Jawa ning ora Jawani wong dungane barik ya barokah mangane wong lus-lus Ka'bah tabarruk ora ono sing wani ngelingno. Mbok tentara Amir, tentara Arab niku tabarruk barokah ya Allah barokah sampeyan lulus-lulus Ka'bah karo muni barokah ra wani ngelingno sebab dalile ono inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bibakkata mubarokah ono udan sampeyan barokah ra wani ngelingno wong minas sama ima'an mubarokah ledungane Allahumma barik masa ya jenenge barik ya barokah. Nah barik niku lana mboten barik li mulane nek mangan aja ijen wong barik lana kok mangane ijen niku ora cocok ganti mawon barik li lemelo wong sing NU nek anger mangan mesti ngejak bareng-bareng bancaan rombongan soalnya dongane Allahumma barik lana lha dongane panganan kok barik lana panganane nggawa barokah panganan ini dungani barokah ya barokah dungani liane ya saged sampean kok ditolak cintanya ya gak mau panganan dungani dungo I love you innahu min Sulaiman wa inna bismillah wacana kekno I love you makanya calon lurah ini paling dimangan ini ra kenal jangan-jangan manganannya teko lawan politiknya diseni dungo linggis ini mangan ini gini begini. Lemelane ibu-ibu niku pun siap no panganan, nek pengen nopo-nopo lewat makanan. Di anak ditungani kok ora mandi, ya apa-apa no kok ora mempan, bodoh diulang rangan nyantol, plus entek kapur sekilo ora nyantol, cikok panganan. Wacak no ya fataku ya alim sebulno pakakno, paringaken. Wana gelutan wacak no ya Allah ya latif, wana ora sehat wacak no ya hayu ya. Ayo bojo kok pengin rabi meneh wacana ya Rahman ya Rahim nyuwun. Bojo kok malah kopak kopi ngono. Bojo kok pengin rabi meneh jikono banyu ya Rahman ya Rahim. Rahman ya Rahim. Ngoten bila perlu nyanyikan lagu kenangan berdua. Diinstal ning ngono. Bila ku ingat dirimu di saat bersama hidup sengsara makan sepiring kita berdua tidur pun setikar bersama diangkat itu nih cukupan ombek no beres ngono sing enom ya tambahi hanya dirimu yang bisa membuatku tenang tanpa dirimu aku merasa hilang dan sepi. Itu nih cuma. Lemulana nih ono acara-acara sampai nek tabarruk panganan masak sing enak supaya dipangan maneh niku
Enak lah wong sakniki mboten paham barik, akhirnya pas wayahe berkat gawe panganan ora ra enak, akhirnya bareng ngarep dipangan ra enak pakano pi piye sing barokah. Lengke pula mulano ben bar dituturi zaman biyen dijak mangan tumpeng dungane Allahumma barik lana cempret kape tangane wijiane tiga mawar kenongo kan kantil uripmu mawarno warno kenongono kenongine ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah. Lho niki sebab nopo kazar en koyo tandu tanduren Islam niku. Lah akhirnya begitu teng mriki ditandur kaya ngoten niku tiyang saleh nandur. Akhirnya dawuh kazarin akhraja syat'ahu fa azarahu fastaghladhu fastawa ala suqi yujibu zurra'a liyaghidha bihimul kufar. Dadi tanduran sing pontho-pontho sing mapak anak sing nek digone ning pasar medeni wong saiki Indo Indonesia maune yo ya kayu ya kayu me yo kayu kuyu ka. Yu Musa niki wong apal Quran terbanyak di dunia ada di Indonesia. Nah yo, sing mau ne wudu jadi wulu nih lo. Saat niki masjid terbanyak dunia ada di Indonesia. Wong sholat paling akeh wong Indonesia. Wong haji paling akeh Indonesia. Lu ngono kok iso ana sing ngarani Islam kami yang terbaik jare sapa? Nggonmu padu kan entek ngono. Arep kok gorene petita-petitine ngene, sinau ning kene karo wong Jawa. Islami rukun, damai, sentosa, la ilah, ilulah, la ilah, ilulah. Akhirnya orang sing model anyar, kamu harus pakai bendera tauhid. Ini bendera Rasulullah, la ilaha illallah. Kamu kalau anti ini, anti la ilaha illallah. Ya ora kang, kang. Aku tahlilan bendino ya la ilaha illallah. Kowe teko lagi nggo gendera, aku wis zikir la ilaha illallah. Nek bab gendera aku mau wong gendera kisbut tahrir gendiraku merah putih wana gendiraku sebut tahrir aku gendira PKI yuma palu arit tapi aku neneng sawah tetap nganggu arit lu ngonukang yang nganggu pak palu lu ngonukang makanya Islam neng Indonesia dikisah rukun gak ngeten dan semakin banyak lagi ayo orang ribut yang ditantur mbiyen bambai dewe sing Islam teko ya jubahan. Ya jubahan wong pengen kaya kelambine nabi, tapi teng mriki dinggo nandur pari ra dadi. Mula jubah sing diarani kelambi syar'i diketok kali para wali, ketokan kelambi syar'i sing isor diarani syar'un. Nah wong Jawa rate kurup ain duwene monggo botho, ngomulo syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Mulane wong mriki ora perlu ribut perkara katok cingkrang utawa apa isbal ini apa sebutan perlu ribut. Ini zaman pengen cingkrang lintingan rodok duur. Ini pengen pelotrok, pelotrok. Ini kok angel. Ini yang berikin ini beres. Apa yang tidak ada rekomendasi-rekomendasi bagaimana semuanya jadi rukun Indo Indonesia. Aman pengen singgotin dawa ya dawa no. Ini merolas itu ya rausang. Lu saat ini Afghanistan memperkara jenggot bedil-bedilan kok memperkara katok paten-patenan. Suriah podo. Hari ini percontohan Islam yang rukun dalam perbedaan itu ada di Indonesia. Karena apa? Konsepnya ro'iyah. Ro'iyah ini kenapa? Jauh Nabi yang menjamin orang berbeda suku, bangsa, agama tetap menjadi satu, saling tanggung jawab. Lah iku jenenge rakyat. Ro'iyah atau rakyat inilah yang menyelamatkan kita hari ini. Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Liga dewe mulana ya Islam enak, tercipta baladil
Amin, keamanan bangsa dan negara tercipta ya dijogo polisi, dijogo tentara, ngoten niku. Bagian jogo. Keamanan bangsa dan negara. Akhirnya apa? Menungso terjamin kehidupannya, terjaga, apik ora paten-patenan, agama bisa jalan apik, agama iso mlaku, menungsone iso urip. Kenapa? Terjamin oleh baladil. Amin. Dene kula mangkano kaya ngeten-ngeten iki, tidak boleh dengan alasan kuwi bid'ah salah dirungokno kuwi. Wong ngono kuwi asline pancen ora ora duwe dasar yang cukup kuat untuk membangun kerukunan. Mulane kadang ngoten niku rapate konsisten. Nggih khol oleh tapi diganti birul wa liden. Ngono ana ae lho suwuk ra oleh, ganti rupiah. Alat musik ra oleh diganti lambe tum dem dum tum dem dum. Duhae. Le. Zikir ra oleh tahlilan. Oh, diganti kalimat thayyibah. Soalnya lagi ngerti nek ternyata tahlilan niku basa Jawa. Wah, mboten saking halala yuhallilu tahlilan mboten. Tahlilan niku wong Jawa nganggo tahlil sebab wong Jawa niku nek ngangge napa-napa mesti akhirane an. Wong nganggo tahlil ya tahli, lan wong nganggo katok ya katok, an wong nganggo sarung ya saru. Ngan mulane nek ana wong duwe katok ora gelem nganggo katok ya ora katok. An nganggo tahlil ora gelem tahlilan ya ora ndongakno ta. Ngono tok e wong angel. Mulane sing kudu paham. Mulane nek ora patek jawane niku gawe ruwet tok mawon. Wong manggon ning Jawa, manggon ning Inggris ya kudu nginggrisi sampean. Manggon ning Arab ya kudu ngarap. Ngarapi, manggon ning Sumatera ya Nyumatra. Nih, manggon ning Kalimantan ya Ngalimanta. Nih, manggon ning Jawa ya kudu Jawa. Nih, nang Jawa kok ora Jawani meng dadi perko. Perkara ngene. Lah kadang wong Jawa dhewe iku ora pede karo Jawane. Rumangsane wong Jawa iku elek. Duwe apa? Pelem gedhe titik ana pelem Bangkok. Jambu gedhe titik jambu Bangkok. Ana napa? Nika gedang titik gedang Londo. Sing asli kene karek gula Jawa. Ora pede sampean. Ulama-ulama panjenengan ngalim-ngalim. Kyai-kyai ne panjenengan ngalim-ngalim. Sokibul khali ngalim-ngalim. Sampean kadang malah aneh-aneh golek sing rono sing urung patek jawane. Dadi sampean akhire kon mangan beras karo dikongkon mangan gula. Padahal teng mriki beras kali gula wis dadi jadah dadi dodol. Enak enak mangan dodol. Bangane mangan beras kali mangan. Diuran, urane ngene. Lah iya ya wis padha. Apa tahlilan iki dalile endi? Ngopo eneng? Ya ngono ku ya wis rasa baru ngono menyen lagi anyaran. Tahlilan niku sebab ndongakno wong mati. Lah ndongakno wong mati ya monggo kangge Quran, kangge kalimat thayyibah ya oleh. Ngono padha karo ana tamu. Subuh es teh. Iki kok dhewe es teh ya kok dhewe sumur kan. Akhirnya dhewe sumur boleh es teh, ora ketemu. Ini, alhamdulillah sekian periode pergerakan bangsa ini tetap utuh dengan konsep ro'iyah, musyarakah, musyawarah, wilayah, NKR itu seutuh. Nah ini saya lagi duwe ibu hiburan apa? Hiburan pilpres sing rukun ngono rakyat ya sing rukun sapa ae sing dadi ya presidenmu sesuk mulo sapa aja mbok lono sik. Una sing kok gethingi malah dadi presidenmu apa bongko sampean. Wis teko nang ndi? Tutna ora ae. Wong ana telu apa ana coblos nomor 1 yo karepmu, nomor 2 yo karepmu, nomor 3 yo karepmu, padha-padha ora kenal. Lah nek aku ya ana sing kenal kabeh telu tak nyang. Sapa sing pengen aku milih? Ngono lah nek sampean terserah. Padha-padha gak kenal lah nek nyambut gawe yo gak mangan. Beh, wis ngono mau. Oh, sing penting ya ana bolone dhewe-dhewe.
seneng siji, seneng loro, seneng telu ya. Boy, sing penting kudu nyop. Apa budal lo nek tepeki, gue sakno nek oh, nek sampai kurang 50% nek sakno. Kadung iklan, kadung masang gendera masuk kurang. Nah, sampai ane tanggung jawab nyoblos. Gue diukur ngaku jentike ini ono biru nih pura. Ono cowok aku biru liane, biru neng TPS ya lo nih. Nah itulah hebatnya Indonesia mampu membangun sing mau nikah zarain tatus akhraja syat ahu fa azarahu fastaghladu fasama ala suqi yu'jibu zurra al yaqidu bi umul kuffar amma ba'du. Lho niki gek muka dimar. Lho niki dereng mulai ngaji. Engge dereng tenang mawon tapi pe udan ya. Yes, muka-muka tahun ngaceng bisa diterusakan malih. Yes, insyaallah lah tahun ngarep muka-muka umurnya dawa kabeh. Dawa ngaji, muka-muka sedaya barokah. Engkang kita kholi, yang kita derei. Mugi-mugi angsal syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Siratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'amal kafi wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamdukum yang bagi li jalan sikal karim wa adhim sultani. Allah maftah alayna fitukal arifin wa tiwa sallam ala wadak wa dhakir nama nasihatukum lakai Allah. Allah maktim lana bil iman. Allah maktim lana bil khairan dan lana qawli la ilaha muhammadu rasulullah wa sallam khatimah. Allah masallimna al muslimin wa afirna al muslimin al qiyam syarum wa syaibin wa minadiyah ala uladana durriyatina. Alhamdulillah alimanil khair alibadun masyarakat khamah betul iman ya bayna umatina misyikhi misyikhina wajadil jani wa jami hajidin ya Allah Allah maafir lahum warhamhum ma'abim mafahnum Allah ma'ala takhrimna ajurum ma'ala takhtina ba'adum maafir lahum Allah ma'ajal qabr ma'ala tamir adil jinan Allah ma'ajal qabr ma'ajal qabr ma'ajal qabr min alila ila Allah Muhammadun Rasulullah biyaqidun ma'anir jila rabbiki radiyata marudiyah fadukhuli fi'ibadun khutinati rabbana atina fi dunia hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد